Kakang Narada, punapi? Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita ki Petruk ki wis metu nang tempat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipaksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patosa nggadaken pengendikanipun Hyang Pikul Narada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Hyang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang pelemper tangga jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban siladan ayo ata nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora tayah kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala nggih napa mboten Kakang Narada kados pundi ala dalah konangan karo genjik siji iki wah dalah Petruk ora iso gagapi pengjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa pengjane adi Manikpa ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan dos pundi Dik nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten kemawon kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong ngoten Kakang nggih monggo kula aturi blaka kita napa ya jenenge ulun kula aturi blaka kalian kita tetep kuwalik panjenenganipun pukulun kula aturi kita aduh kula aturi blaka kalian ulun sakarepmu Bagong nun blaka suta blak kotang terus terang waduh kata-katane kok kaya ngono to kata-katane piye aku mau blaka suta blak kotang terus terang ngoten genteong Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru sing saru ki sapa kok teko wus ana wong saru kok omong ngiroke blak kotang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebab apa sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare Kakang panjenengan Kang Mas panjenengan Sang Hyang sapa mau Ismanta Ismaya Ismaya iya lah padha karo Semar niku uripe nang donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa ngoten niku ateges Semar niku dewa sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan dumeh panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya dumeh panjenengan Semar uripe nang Madyapada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan niku jenenge ora kabeh mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku coba wah ora denge kok dadak omongan ora ya anake sapa ayo anake bapakne
Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Mak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan.
nyuwun sembah nuring ulun kapurpuri sang murbengrat Ning sahanang ingkang mringkanan sing tasih kaweh uga kang sawegum Mas Purnomo Sidhem Awikna Mas silat mriwang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana sanga sinawung lamlo pesta mases tantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tulat milap ing paradya winusita upama praniskara karana geteming jaman purwa binarti tameng lalu tomangke teka pasraning gowita tanpun renggeng pralambang patumpa-tumpa marma panggung sang murwengkata sebebyan dumadining wayang purwa kaninggih pundhita ingkang ngrangka dadi purwakaning kandha katingal ramyang jagat wetan maya-maya jagat kulon dudu sarating Sang Hyang Surya Candra Darum Yang Kartika sarta dudute janing pandhita kang lagi mesu brata ananging datan kadhengking ginepiting dalu mangke imbang-imbang ana tan sami kejawi amung gumlaring kayiwangan Suralaya ya Jonggiri Kailasa ya Junggring Saloka ya Paku Jamur Kataliwarna mila sinebut kayangan Suralaya sura tegese jiwa kang wis ngancik tataran luhur dene laya tegese jagat yekti ing mriku sasananing titah ing wis ngancik tataran jiwa luhur stula sarira dumunung ing jagat wadhak lingga sarira dumunung ing jagat kasukman dene para titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur wiwit saking prana sarira minggahing ing mana sarira dumunten koma sarira budi sarira wekasan atma sarira inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayiwangan Pramila sinebut kayangan Junggring Saloka tegesipun inggih mriku ingkang menang nedahaken kiblating panembah sinebut Jonggiri Kailasa tegesipun kayangan ingkang sinung cahya sumarot pindha sraka binabar Paku Jamur Kataliwarna tegesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti nadyan kathah kayangan ingkang gumelar inggih punika Slendra Bawana Ngarga Dahana Swarga Maruta Sira Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra Kaca Ngerang lan sapanunggalanipun nanging datan kadi kayiwangan Suralaya jlingging mriku tungguling sadaya kayiwangan bebasan murba tan menang pinurba wenang masesa tan menang winasesa ana padang dudu padanging rahina ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan ambuga ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit saben-saben namung kaperbawan kukusing dupa menyan ratus garu trasamala ingkang amrik mangambar-ambabar gondo arum sumebar weh Prabowo Rasamulya turta sinembuh sabawaning para brahmana Pasupitri ingkang sami ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana
pramila datana mogal lamun ing kayewangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane amung sarwa tata tentrem suka raharja lah cinta wae ingkang dadi gunungan ing kayangan Suralaya mapan wis ana pirane dewi-dewi yen buta raseksa yen kedhek pragusa pendhita peparap nalindra jejuluk lamun dewa wenang wisik kinujamna dosa namaning sang nata dosa 10 nama wis mestani pewisik sang Hyang Bathara Guru ya sang Hyang Jagat Nata ya sang Hyang Jagat Karana ya sang Hyang Jagat Pratingkah ya sang Hyang Catur Bojo ya sang Hyang Nilakanta ya sang Hyang Giripati ya sang Hyang Pasopati ya sang Hyang Paso Prabu ya sang Hyang Hotipati ya sang Hyang Purwacarita ya sang Hyang Purwakanda ya sang Hyang Manikmaya Prasajaga sang Hyang Bathara Guru nedeng lenggah madyaning Selakanda Waru binangun kahayap sangganing para widodara widodari nalika semanten pating karelebesaning para widodara widodari nganti sang Hyang Surya kembar sewu ing jawi andhera mblabar sangganing para Jawata para widodara widodari ing samya mangarsa marsaning sang Hyang Otipati Mbakambir mblabar yayah samudra datan tepi miwataken kantun anung-anung tungguling kayiwangan Suralaya ingkang sampun kepareng mangarsama menika ta warnane Jawata ing sithik pangudal-udal ingkang pewisik sang Hyang Bathara Narada ya Narada dadi ya sang Resi Kanika Putra ya sang Watek Resi ya sang Resi Nggana apa to kinarep kami tuaning kayiwangan Suralaya krana Nurya Wasis angrangkani penggaling sang Hyang Jatimurti sang Hyang Narada menggeraken atmajaning sang Hyang Bathara Guru ingkang angka catur nangge Jawata ing Sulendra Bawana sang Hyang Indra ya sang Hyang Surapati ya sang Resi Upadya sang Hyang Bathara Indra menggeraken Dewaning Pepati nengge sang Hyang Yama Dipati miwadatan kantun sang Hyang Penyarian Mabuka Susilastawa kadya muka konjeming Bantala suku janggut teken dodo ing jayander mlabar sangganing para Jawata para widodara widodari parandene tidhem permanem tanolos bawaning walang alisik nadyan gegodhongan teh ngobah samirana datan mampah kabar semung swaraning gamelan Lokananta tinabu para Jawata munya ngrangin miwah pangli ing widodari akarya asri seneng madyaning kayiwangan Suralaya sawetawis sang Hyang Bathara Guru wis lenggah madyaning Selakanda Waru binangun madyaning Bali Marti Kunda Manik palandene dereng kepareng awedhar pangandikan dadya tambuh sutaning galih sang Hyang Kanika Putra ya sang Hyang Narada Bayana parigawe apa dene sang Hyang Bathara Guru kepareng amedhar pangandikan nadyan sangganing para widodara widodari samya tumungkul ing kisma jerih lawan wiwalating sang Hyang Manikmaya nalika semanten sampeyan nengga sabdaning sang Hyang Jagat Grinata dadak sakoling mangke kapireng swara guntur jumalegur ing antariksa katandha bilih sang Hyang Jagat Nata samedhar pangandikan sikra ngangsek kenya ngabiyantara kumangun wijiling pangandika sang Hyang Bathara Guru ingkang dereng kababaring lisan lawan nirama Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang
tinon ning pasewakan busana maneka warna puspiteng udyana miyang panjrah sarwa rukma ranggeng manik Narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwaran lir ki laji siring tatit wimbo kekondha amrih kati upin maruta manduh saparan mangambar ngas Mastu Nomo Sidam Sekaring Bauna Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis ndika Kakang lenggah madyaning bali Martya Kunda manik rayi para ing Suralaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kakang Resi Narada Kakang Kanika Putra
Semar kencang warudaya pak pong buk bolong kali jedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone. Lha niki Di. Sampun kula tampi asung pambagenipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru dhateng Ngroko Sidik banget daludal. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng ingkang Ngroko ngaturaken pudi astamanipun Ngroko ing Sidik banget daludal. Kunjuk ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula nok Di Adi Bathara Manikmaya. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah Kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ah inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Ngroko ing Sidik banget daludal. Ri kalenggan sak mangke menika Di. Indra Bathara Indra prayogakno nggone ngadhep ning ngarsaning ulun Bathara Indra. Nun iki. Pukulun seremban kula, pengayoman kula wonten ing nadya padha prapting delahan. Wanter sabda Paduka miji dhateng pisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Delaran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang putra pun Suropati kunjuk ngersa Paduka Hyang Adi pukulun sesembahan kula, pukulun pengayoman kula, pukulun Bathara Manikmaya. Ya Bathara Indra Luntampa. Akarya bongbong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Prayogakno nggone ngadhep Bathara Indra. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra Hyang Adi pukulun. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggone ngadhep ana ing bali Martikunda manik dina samengko iki Yama Dipati. Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap peputu Paduka Hyang Adi pukulun. Iya Yama Dipati Luntampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Yama Dipati kula pundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Prayogakno nggone ngadhep ngarsa ulun. Sampun boten kirang prayogi Hyang Adi pukulun. Penyarian prayogakno nggone ngadhep ngarsa ulun nggih penyarian. Kawula non nuning nggih Rama pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra ing penyarian. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhap padha Paduka Rama pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun penyarian. Ora liwat prayogakno nggone ngadhep nuning nggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun penyarian Hyang Adi pukulun. Kakang Narada Kakang Resi Kanika putra mestinipun adamel kagiat sotaning penggalih Paduka Kakang Resi. Krana riki lenggan menika Kakang Resi ulun timbali ngabiyantara wonten ing bali Martikunda manik. Monggo menika sanes dinten pepanggihanipun para Jawata wonten ing bali Martikunda manik ewa semanten. Jengandika Kakang kula baya ngirawuh wonten ing kayiwangan Kakang Narada sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh ndika Kakang Resi Narada ing Sidik Pangudaludal Kakang Resi Kanika putra. Dalah. Di menika sampun dados kewajibanipun ingkang Ngroko ing Sidik Pangudaludal. Jernyatanipun kula menika ngiyup sandhap padha Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila menawi katimbalan sampun ngantos sing wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe suwala. Tetep badhe mastuti dawuh pangandika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kemawon ngandadosaken kejot raos sing manahipun ingkang Ngroko ing Sidik Pangudaludal. Teka dinten menika Paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Menawi kepareng kawedaring kathah mengku suraos kados pundi tuwin wonten wigatos menapa? Nanging menawi adi tumraping para Jawata para putra, monggo Di kula dherekaken manjing saklebeting kayiwangan pepanggihan catur netra ingkang Ngroko ing Sidik Pangudaludal. Nanging menawi kepareng kababaring kathah kepareng ingkang Ngroko ing Sidik Pangudaludal nganglongaken jangga nilingaken karna mastuti sabda pangandika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Pramesti. Kakang Narada punapi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi karna sampun pinten-pinten warsa miwah pinten-pinten wulan laminipun kayiwangan katingal tentrem jinem miwah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingkang sami mapan wonten ing Janaloka. Ha inggih
nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sundul ing ngawiyat menika saking dayanipun menapa Kakang Narada menawi kepareng ambabarana ingkang raying Suralaya Kakang Resi alah dalah nuwun sewu pandangan ngaten menika tumraping ngraka menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batos mujudaken satinggiling pandangan liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten nggih mergi Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru sampun ngantos kok namung mobah musik ing para titah nadyan kutu-kutu warang atoga kemawon jinaring wonten ing pangawaos paduka nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggalih paduka teka paduka miji dhateng ingkang raka sidik pangudal-udal menika naminipun nguyahi seganten paduka sampun mriksa nanging badhe nyobi dhateng raka sidik pangudal-udal mboten Kakang ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika mila Kakang kedah paring dawuh angka kalih Kakang menika dados kami tuwaning kayiwangan nadyan kula menika dados nalindraning kayiwangan nanging boten kenging nilar dhateng kami tuwaning kayiwangan dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nilar dhateng pangawaos paduka Kakang Resi Narada Kakang Resi Kanika Putra dalah iki menawi kanthi dasar papadan kados mekaten kula badhe munjuk atur bloko suta blaku tang terus terang boten badhe kula tutup-tutupi menawi Adi Pramesti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten estunipun ugi cocok kaliyan rantamaning manahipun ingkang raka sidi pangudal-udal sawetawis dinten menika kula ugi ngraosaken boten wonten raos ingkang sekeca tuwin dangu sangsaning dangu kayiwangan Suralaya wonten daya panas mongko sareng kula tilingaken paningal kula boten nyumurupi satunggiling titah ingkang wantun rak pacak nerajang perbatang wonten lemah sangar kayu aeng pandhita tapa ingkang damel gara-garaning kayangan mekaten Kakang inggih amargi tumraping raka sidi pangudal-udal gara-gara kayangan menika dumados wonten pinten-pinten bab setunggal wontenipun titah ingkang wantun rak pacak nerajang perbatang menika tegesipun titah ingkang wantun nglengkungi dhateng pangawaosipun para Jawata tegesipun titah ingkang badhe wantun dhateng pangawaosipun para dewa kados to nalika wonten kramanipun Nalindra inggiling ngaya inggih inggiling Wesi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun widodari nanging sejatosipun niatipun namung kepengin dados dewaning para dewa menika ndadosaken gara-garaning kayangan inggih Kakang inggih angka kalih lemah sangar kayu aeng panjenengan prisa piyambak duk nalika wonten wana ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu wujudipun wana marta menika wana papanipun para jim menika wana ingkang gawat menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan angka salajengipun Pandhita Tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana Wasupitri para resi ing sami anglampahi tapa saking sekungipun anggenipun lampah tapa wekasan daya kekiyatanipun saged sumundul wonten ing kayiwangan mongko perangan menika kula padosi mboten wonten titah ingkang badhe nerak pacak nerajang perbatang nglangkungi pangaosipun para dewa mboten wonten lemah sangar kayu aeng wonten ing jagat menika sedaya sampun sami tawa tawi tawar tuwin mboten wonten pandhita ingkang lampah tapa malah menika sak mangke monggo dados kewajibanipun Adi Pramesti Bathara Guru lan ngraka sidi pangudal-udal sumados aniti preksa wonten menapa ta sababipun dene kayiwangan teka wonten hawa panas ing nadyan boten patosa panas namung manget-manget kemawon namung saged dadosaken bingunging para Jawata menika monggo sami dipun upadi lan ngraka sidi pangudal-udal Adi Pramesti Bathara Guru anjrah ingkang puswita kasiring samirana mri sekar
kadung ngas kandanyo maweraras retnaning driya Kakang Narada menawi andika kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Suralaya nedya nglejah duwe nanggelar dhateng kawontenanipun jagat inggih menika langkung prayogi jer wonten ing jagat menika namung werni kalih wonten padang wonten peteng wonten rina kelawan ratri miwah wonten ala kaliyan becik nggih kula ugi pitados wonten salebeting gesang wonten ing Janalaka menika namung kaparingan kalih inggih menika padang peteng bungah susah beja cilaka ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten monggo peranganipun jagat menika rikelenggan sak mangke ingkang nembe dados lakon inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa miwah putu-putulun para Kurawa ingkang benjang badhe nglampahi perang ageng inggih menika winastan Baratayuda Jaya binangun Pandhawa mapan wonten ing kabecikan mondene Kurawa mapan wonten ing angkara murka menika sampun kinudrat dhateng panguwasipun para Jawata namung semantena kula glejah gesangipun para Pandhawa mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula dasih negari Ngamarta semanten ugi peranganipun para Sata Kurawa mboten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandening sakmangke saged sinirep saking para Pandhawa kakang inggih namung adaanipun nuwun sewu lho Di kula aturaken ing ajeng wonten satunggiling brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara kayiwangan menika inggih para-para satru ingkang ngambek utawi ambek sadu budi tegesipun para satru ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundul wonten ing kayiwangan parandene kekiyatanipun ingkang tiyang ingkang tumindak angkara murka menika senadyan sundul langit menika mboten saged ngasuraken dhateng perbawanipun tiyang ingkang tumindak sae mekaten kakang inggih mila menawi Pandhawa Adi Guru nglejah babagan kawontenanipun para Sata Kurawa menika tangeh lamun peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara-garaning kayiwangan namung menawi Pandhawa Adi Guru nglejah babagan kawontenanipun para Pandhawa kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tuwin karep kados menapa kemawon Pandhawa menika nembe batin kemawon kayangan menika sampun poyang-payingan boten kanten-kantenan lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika inggih Kakang Narada dayanipun tiyang yang tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindakipun boten nate melenceng saking tumindak ingkang sae boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama menika nadyan nembe batos kemawon sampun dados horking jagat utaminipun kayiwangan. Mila menawi Pandhawa Adi Guru badhe nglejah kawontenanipun para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika sampun ngantos dipun glejah batosipun para Sata Kurawa Duryudana lan sak kadang-kadhian tuwin serati-seratinipun Narendra Ngastina nanging langkung prayogi dipun glejah Pandhawa upami Pandhawa menika mangke mboten pinanggih lah inggih serati-seratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa
Srati-sratinipun Pandhawa menika sinten? Setunggal Nata Ndarawati menika dados suwing para kadang wayah paduka Pandhawa. Angka kalih ing neraka piyambak sinten Kakang? Lho kok sinten pripun niki? Panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun? Inggih Kakang Esmaya sak anak-anakane menika nadyan derajate ngaceplek menika nadating wong loro saudon telu saurupan. Nuwun sewu nek Kiai Semar wis duwe niat lagi dadi niat wae iso sumundul wonten ing Kayiwangan nggih. Menika lho Di. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra rakin nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Purta kurore kagiri-giri ro nanggono magawe gelar Kathah-kathah penggalipun Sang Hyang Pikulun Narada tinampi ingkang ngrayi nenggih Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Sura pangandikanipun Sang Hyang Kanika Putra ngantos ngebeki madyaning Bali Martya Kundha Manik. Wekasana damel kodheng sutaning penggalih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Jatimurti. Meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas. Sumara cahayane nganti kaya golek kencana. Kala gawe kanyut minangka wardu kanyut ujar waganten wardu jar wangecok minangka durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mrika sebal bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macan sukrake gajah medha saka wandi lan kejawi namung. Samya alok para Jawata yen tana titah pujang karo ingkang minggah dat madyaning Bali Martya Kundha Manik. Akarya geger sanggaring para Jawata widodara widodari. Mangrembahing para Jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning kayangane kanca wene dalan.
Mandalon tata trapsilanira ngacomaken astalira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Rada menawi geger para Jawata kang samya sumewa wonten ing sakjawining Bali Martya Kundamanik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Bathara boten kanyana-nyana kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling Panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Alah dalah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendhita kok cah edan-edan iki? Dong apa sowanane ing kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bali Martya Kundamanik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso samboten-botenipun resik lahir batosipun ajrih menawi kenging walat. Lah cobi to Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk kaya wong gumun. Lah napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalat kalian panjenengan. Gong, iki kayangan le. Iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya Truk. Saka Mutiara Jamrut Ergeni kowe netel Mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Dadalke Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Hyang Prut Bathara Guru tangane papat. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Tenan ora. Lah Petro, wonten dalu Bukulun. Kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Walah, para dewa dah ora kajen musuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Hyang Prut Bathara Guru kok denekke keleke papat. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabad-abad rong tau wani karo Hyang Prut Manik Maya. Lah kok iki bocah iki cere kawani karo Sang Hyang Prut Manik Maya ki. Dalah. Tro iki tep apa wong e, Tro? Ya wong ya kok omonge tanpa pedhot tak Hyang Pikulun Bathara Narada. Weh iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog dengkul. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak modar kowe. Kowe lho gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Kok njur arep nang kayangan arep ngawur ora. Panakawan wonten dawuh Bukulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku Pawita. Kowe kuwi
Hah? Lah kok muni Wita aja rame. Kita ki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walap. Aluweh. Kowe kuwi lho kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung memperkara cah. Mocap petuk siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petro kantong bolong. Wonten dawuh Bu Ulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Tru. Wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Tru. Nonamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho duni dumawing tawang towang. Tinepatno ing tulak manuk Bu Ulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula nganturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya Petro ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petro kantong bolong padha raja saprapta kita. Nggih, Bu Ulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Bu Ulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petro. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih Bu Ulun kita sowan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken bekti kula konjuk ngersanipun paduka ulun. Lho. Ora dong. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Bu Ulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Madaraja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nering Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ora. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petro padha raja saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja saprapta kita. Sapa iki, Tru? Bathara Indra. Kowe nggon film kae apa? Udu. Ora ana telu to Dana Kasina Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petruk padha raja sapraptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki Pak Mburi ya? Bagong padha raja sapraptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk Pukulun. Iya. Ampun dicabut? Ora. Mang neng kemawon mengke ra. Ucul dhewe. Mboten sah dicabut. Iya. Bagong iya enggak. Edan lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petro kantong bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petro. Pangestu tampanana. Nggih. Bagong padha raja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun Penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa.
Sekretaris maksudnya. Pukulan penulisan. Wilujeng bekti kula konjo pukulan penyarian. Iya ya Bagong prayoga napa kawan. Nggih. Lho kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulan penyarian ketoke seneng nek aku ngomong terus iki. Iya ning iki ning kayangan ku ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku amun ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Rara. Petro dalem Pikulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sapaduka Iwang Adi Pukulun. Petro kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pekajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sakmangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ah ngopo Bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakangne Bathara Guru kok ngere neng Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopyok neng weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya ta. Ning bapak ki wis seneng ngono kae kok. Wah, Semar ki pancen aneh. Lah nggih, nek ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun Pukulun, mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, kowe iki senengane mbedheki ngono kuwi kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Lah iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube ki sapa? Bakule bakmi. YouTube ki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendika kono kok. Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin. Panggesanganipun para kawula, uripe para panjenengan masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem merga kahanan sing wis ana. Ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petro. Nggih. Cobi to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan,
anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petro. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petro. Nggih. Lah ning bareng wonten iku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak cangketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku tak cekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entek-entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal. Ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku karepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget. Nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane minggak-minggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang tritis mesti ngono ta, Tru? Heeh. Nilai losmen ta kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti kok aku? Aku mula emoh. Aku liwat Serungga. Ah iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila suwan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring agungan. Keparenga sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omongga Bathara Guru, omongga Si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate ngoten niku.
Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambah ya, Truk. Oh, bapak ki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Ini namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngono lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul mbun-bunamu. Nek wis tak sebul mbun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuka ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep manik maya nggunakake cis trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Lah nek kula wis disebul mbun-mbunan kula, kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah, Semari banci ndek banci ladan. Ha iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis trisula sing modar kowe. Modar nang kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati nang kayangan ki njujuk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati nang kayangan jujuk swarga iki dapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tak ngujog lho. Agonge pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jok. Ajok ora? Ayo ajok. Ajok ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk nggih, nyuwun pangapunten. Namung sedhela kemawon. Mangke menawi sampun paripurna dipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topat Desa Karangkadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinarya pusaka wonten ing Karangkadempel pukulun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidup nyomangolon Joko wadanani rombaranang in Kakang Rodo kados pundi Kakang? Landara dase tadi. Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh Paduka Dipansi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa. Lah dalah nyata. Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa, kembang jambu dipunirmala. Monggo Purbawasesa nasta Paduka Dipansi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk, nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurunga kinten kula menika dewa ingkang banci nggih banjiladan. Leripun sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar jambu dipunirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados aloking para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan lan Petruk Kantong Bolong, arep apa-apan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digojak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake
ya kuwi wujuding Sekar Pelemper Tangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipunirmala. Estu Pukulun? Iya Petro. Nanging luwih becik gandeng Sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding Sekar Pelemper Tangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipunirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa kepareng Pekeman Paduka Wang Pukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nengga wonten ing repat kemanasan sendika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petro. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Ah, Petro sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petro sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petro sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun, kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petro. Panita kang biara wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone susah angin ngendi nggone Kakang Trada punapi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita ki Petruk ki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten pantosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikulun Rada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adi Pukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambu Dipunirmala kembang Pelemper Tangga Jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban ciladan ayo ta nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora tayah kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding
kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang Jabu Diponirmala. Nggih napa mboten? Kakang rada kados pundi? Alah dalah konangan karo genjik siji iki. Wah, dalah Petro ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi Manikmaya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Ah, das pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi blaka. Kita napa ya jenenge? Ulun kula aturi blaka kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulan kula aturi kita. Aduh. Kula aturi blaka kalian ulun. Sakarepmu. Bagong. Nun. Blaka suta blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau blaka suta blak kotang terus terang. Boten ah. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang Jambu Diponirmala. Yekti Semar nerak pacak nerak jang perbatang. Lho, sebab apa? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto, Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niku uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Ngadyapada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku. Coba. Wah, ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Magoreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger ning kayangan. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawra Langgeng ngilang ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Hyang Jagat karo Sinan Kandha kawisaning Bisna Panjang kunjung pasir wae jeneng. Nenggih negari ku ditengkake. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Sekaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulun tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati.
Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareng kae luwih kalah tuwa kelawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, "Nun. Waspadakno." "Nggih, Ulun Bathara Indra." Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Musuh Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing nganggo 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah wis rampung. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar, siji Petruk, loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bentino mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan ora. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Wae lah bocah iki ya suarane kok ya sampeyan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa apa rumasamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe arep bopong aku piye kowe Bathara Brama? Wedan iki ya bali meneh ki piye? Endra iki gak merucut ki piye? Apamu kapan kowe yo? Lendange tak ketrok.
Aku brojol dhewe ayo. Bagong wis sepeleke cah digdaya. Nek men digendhong ya, aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh, yang mati-mati. Wae Bagong gendong. Kakang Rodo kadipun dilelampaning kayuwangan. Di namung sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika yektosipun namung badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae. Mestipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk Amboyong wujuding Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Inggih Kakang. Nanging kula nggadahi pemanggih sanes. Pemanggih Dasundi. Kakang Semar anggenipun badhe ambangun Karang Kadempel menika kuwatosing manah kula ngembari dhateng Pangwaos Ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun gadhahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng Pangwaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malih panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayuwangan. Mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kamur Wengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kamur Wengdat tegesipun Gusti ing karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka Adi Guru mboten mathuk tuwin mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada laturi ndhawuhi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang. Nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula imutaken sampun ngantos ngembari dhateng Pangwaos Ulun nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Lah dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badranaya. Nggih monggo ning nuwun sewu lho
Nerada tunggak waru tunggak dadap. Tegesipun menapa Kakang? Nek wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu nggarap. Kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih Kakang Rada. Inggih kula semanggaken. Penyarian kula wonten timbalan ngadhawuh. Budhana kang padha sebo. Jeneng Lunen Nedya mudhun saka ling Silakanda waru binanggun manjing telenging Suralaya. Wah ana ning istangan dawuh. Namadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara, widodari ingkang sekedhi kurang sawiji. Lumampah lon-lonan katingal saking Mandrawa mubyar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratanggapati kembar 1000. Nalika semandara mreget tindhahing Sang Hyang Jagat Girinata kanthi non saking Mandrawa kaya gumebyar busananira.